Bismillahirrahmanirrahim. Fakamala yasluhu mongko kaya oleh ora patut liman sobiri asati kanggo derajat ketua kepolo. Nggih niku to nggih. Wal qodo ilan dadi kodi. Wataqodumi lan maju bil ilmi kelawan ilmu illa nafsun angin wong sorot kang dadi apa nafsun iku faqihatan dadi wong alim fikih bitulit tafaquhi kelawan suwene ngaji fikih. Fala yasluhu mongko ora patut limul kil akhirati kanggu keraton akhirat wa na'imi halan kenikmatan akhirat walal kurbilan keparek min robbil alamina sangking pengerane wong sa'alam kabeh opo illa kolbun angin ati salimun kang selamat soro kang dadi opo kolbun ikuto hiron suci bitulitas giyati kelawan suwene bersehaken watat hiri lan tegese bersehaken. Hakada yo kaya mengkene-mengkene kamala yasluhu. Sabako wis dhisik fil azali ing dalem hakada yo kaya mengkene-mengkene la yasluhu ila akhirih. Sabako wis dhisik apa peraturan layas luhu ngoten niki wae fil azali ing dalam zaman azali bitadbir rabbil arbabi kelawan olae ngatur pangerane pira-pira pangeran. Wis biyen-biyene zaman azali aturane yo ngono kuwi ora bakal kenek diganti. Gak ngaji yo ora dadi wong alim. Gak megawe ya ora sugih, ogak tombo ya ora waras, ogak iso mlebu swarga nek gak ngresiki ati sing sampe bersih tur ya suwe nek ngresiki. Ngono ki wis peraturan lawas, ngono lho maksude. Wis peraturan lawas aja mbok njaluk ganti aja ngono lho maksude. Aja kok pengen meneng ae wiritan tapi ya pengen iso ngaji diulang karo malaikat aja ngono maksude. Yes peraturane ngono. Dine-dine ning siji loro menengae idip-idip oleh wahyu kanggone malaikat niku ilham kanggone malaikat yo ya dia siji loro to ora umume wong to ya iso tiru to. Lah ngoten. Dadi ora iso oleh kerajaan akhirat nek gak atine dibersihi sing tenanan. Ya dibersihi sangka hasud ya dibersihi sangka takabur. Yang ngono kuwi wis peraturan lawas ngono lho, aja njaluk ganti anggit temu. Kuwi wis peraturan lawas zaman azali wis ngono kok. Walidzalika lan kranane mengkono-mengkono kamala yasluhu niki wae qala dawuh sapa Allah taala muha luhur sapa Allah wa nafsi wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Maksudnya wis aja njaluk ganti wis qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Ngono ki aja njaluk ganti anggitem kaken dosa ya dilebokno neraka bersih lagi dilebokno swarga. Ngono ki wis peraturan lawas qad aflaha man zakkaha lho wa qad khaba man dassaha kok mula gitu kok njaluk ganti gitu ya lah orang tobat tapi ialah paling udah sepuro lu menugi kan orang aturan tengok menugi aturannya nak dosane oke kan tobat wa nafsin demi nafsu wama lan barang sawa kang wis nyampurna ake sopo Allah ha ing nafsu fa alhama mongko paring ilham sapa Allah ha ing nafsu fujuruha ing lacute nafsu wa taqwa lan taqwane nafsu
Qad aflaha teman-teman bejo sapa man wong zakka kang bersihake sapa man ha ing nafsu wa qad khabalan teman-teman tuna sapa man wong dasa kang napa niku kang ngotori sapa man ha ing nafsu ngoten niku niku bun zaman azali ngoten niku Famahma waqo amangka sekapan-kapan tumiba sapa al-abdu kawula fi dzambin ing dalem dosa. Fasara mangka dadi apa azambu dosa iku nakdan kontan wa taubatulan. Tobat iku nasihatan semoyo. Kana mangka ana apa hadza iki-iki napa niki wau nakdan iku min alamatil khidlani setengah sangking tengere ino ngoten. Nggih, tengere nek ape dadi wong ino niku dosane kenceng tobaté semoyo sukso. Lah, tengere nek ape dadi wong ding sedhepura bar dosa langsung tobat. Jadi ngoten niku karena hadza min alamatil khidlan. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innal abda setuhune kawula iku layak malu yekti ana kang ngamal sapa al abdu bi amali ahli jannati kelawan ngamale ahli swarga sabai nasanatan kelawan ing dalem mangsa 70 tahun hatta yaqula hingga ngucap sapa annasu menungso innahu setuhune abdu iku min ahliya saking penduduk swarga wala yaqolan ora ijek bainahu ing dalem antarane abdu wa bainal jannati lan ing dalem antarane swarga apa illa sibrun angin sak kilan fayas biku mengkondisi alaihi ing atase abdu apa alkitabu tulisan ana ing lauhil mahfud fayak malu mongko ngamal sopo abdu bi amali ahli nari kelawan ngamale penduduk neraka fayat hulu mongko mlebu sopo abdu haing nar ngoten niku faizan mongko nalikane mengkono-mengkono kesimpulane hadis innal abdala ya'malu niki wau al khaufu utawi kang kita kuwatiri iku minal khotimati saking pungkasan qoblat taubati ing dalam sadurunge tobat ngoten. Dadi terus kesimpulane niku nggih kita niki duwe wedi atake nang ngurung tobat wis pol umur kita wis pol. Nah, kita niku wedi kita niku atake nang urung tobat tapi wis pol wis dup wis tak umure mati faidan al khaufu minal khatimati qabla taubah matur niku wa kullu nafasin utawi saben-saben ambekan fahuwa mongko utawi kullu nafasin iku khatimatuma dadi pungkasane ambekan koblahu kang sadurunge nafasin. Nggih to. Ambekan niku saben sak ambekan kan dadi pungkasane ambekan sengke. Ya nek kurang paham ya dina lah dina. Dina niku saben dina kan dina terakhir to. Timbang ki iki maksude ya. Timbang ki iki. Sesuk dina setu ki umpama lho ki maksude ya umpama sida sesuk nek engko bengi gak kiamat sesuk niku kan dina setu niku kan terakhir ngoten maksude niku dina minggu nek tumrape mati niki nek tumrape mati nah yo anu pahamane tumrape mati dina minggu aku jek urip jek berarti kalau uga dina minggu niku terakhir tumrape aku berarti kan terus mikirnya kan ngamal apik terus. Loh, Senin cek urip aku. Oh, cek urip. Hei, aku tak ngamal apik nek menawa Senin iki terakhir kan ngoten, Dele. Nek mikir kan ngoten niku nek ambekan iki rada ruwet iki. Loh, Selasa cek urip. Loh, oh cek urip. Astagfirullahaladzim. Aku tak
ibadah sing. Kok mergawe ya diniati sing tuwenanan. No terus lho Selasa cek urip. Iya. Nak menawa terakhir Selasa kan ngoten. Wa kullu nafasin fa huwa khatimatu ma qablahu. Kok ngrengono ae kan modele awak dhewe siap-siap ae. Ambo mau digawe yaumin aku lu yaumin fahuwa khotimatuma qablahu kan ngoten. Il yumkinu krana kongang apa ayakuna yen to ana apa al mautu pati iku mutasilan tetemu bihi kelawan nafasin iki wau. Fal yuraqib mongko becik napa niku. Niti-niti sapa wong nginjen-nginjen sapa wong al anfasa ing pira-pira ambekan. Wa illa namun ora muraqabatul anfas waqa'a mangga tumiba sapa wong fil mahdhuri ing dalem barang kang den kuwatirake wa damat lan langgeng apa al khasaratu nulongso khinala yang fa'u ing dalem dinane ora manfaati apa at takhasuru nulongso niki wae maksude nek kadung ngoten niki nek wis kadung ngono tenan kita niku mbaena tenan tibake ya tiba pati tenan dina kuwi kan ya nelongso kita niku ya wis raning manfaate nelongsone ngono. Lah nek ben dina niku dipikir mbok menawa saiki rebo aku cek urip berarti aku tak noto ati tak ngoten niku umpama sedo mati tenan kan gak nelongso dadine husnul khotimah niku wae apik bungkasane niku. Mulane enten wong tobat niku pekara mikir dino utawa mikir jam niku biasane nek cara gebian kan delok film nang gedung ngono kata ya nang delok film nang gedung kok nek nang anu ya nang ngene apa pasar malam sak beturutin niku angger ape nang delok film mlebu gedung bayar nek gebian ya kok nang aku mati pas nang kono kuwi ya wis mbah sesuk-sesuk lho ngono ae kok ape delok seneng-seneng nang ndi jane ya kulinane ngono. Kau nang aku pas mati, incer aku nunggune warung kuno kui. Izang kira pe anu yo kuatirin pas incer kui nulo. Jadi neng nelongsone orang neng manfaatin nelongsone. Wes tiwas nelongsone. Jadi neng akhirnya tiba tobaté ngatur niku. Susi sate ngatur niku. Umpama situ ngelakoni tenan ngatur niku. Wat dini ya tenba. Umpama ber ngelakoni situ mlebu warung anu terus bar yo selamat cek urip astagfirullahaladzim cek urip aku mati nang kono mung terus piye aku ngono niku anu niku enten wong tobat perkara oleh wa kullu nafasin fa huwa khatimatuma qablahu ateh nang dina iki aku ki ngono ae bendina ki. Atop kotur robiatu utawi tingkatan kang kaping papat iku ayatu baeng yento tobat sopo uang wayat jeri lan lumaku opo tobat mudatan ing dalem sak mongso alal istiqomati ing atase istiqomah.